Suramrata Jaya Merata imbang yen padha-padha sencaki niki kula nek didhawane-wane ora apa-apa ora apa-apa tibani pedang ora mempan tibani gotong wesi kuning ora apa-apa wedan terus kula iso mabur iso ambrus bumi iso carane ngapa tambegan awakmu tibakno ning bumi ora bablas ning jero bumi anggere ngapusi tak plotot lho sampean ora tenan lagi iya coba sik arek gleleng iki dites dhisik wah asem iki piye nyata ora nyenengke nang jero bumi peteng tok ora ana dalane ming lesep-lesep aduh wah bajigur sapi teng to dul ya wong jenes ki ketemune nggon jenes ngrekoso wis ya titenono saiki gleleng aku nek mabur sikil jejak ping 3 engko mabur ping 3 nek ping 2 ora mabur pokoke ping 3 iya wah sencaki kalau ketok saka kene wah bareng antuki wong tuku rokok sencaki ya gleleng kowe wah disambut masyarakat sik ana ndi Kong golek kolah golek pemandangan wah tenan ora rambutnya jan oh bajigur lanang to asem iwas tak matke bareng mewu kok dodol telo medun ngene iki sapa sing arep menang karo aku ayo sencaki tak tunggu nang kene kowe sen nek ngeyel wis dijotosi metu gedhe nggon sirah ora bali malah menteleng mripate sencaki to iki wis sajae mentas meguru anyar ha aku saiki ora wedi lho kowe oh jotoso gawanan godha wesi kuning keprono sirahku iki iso gawe tato awakku aku meguru karo kowe apa kira-kira wani nampani godha wesi kuning pecah sirahmu sirna mergo layu sirna gang sire kena ora mungkin sendaki pati uripe menungsa iki ora gumantung karo godha wesi kuning ning gumantung karo sing gawe jagat Gusti sing Maha Nasa kuwi sing nyekel saklare wong sak donya nek arep mateni Bagong iki pateni sakale klik modal ning ora saka sencaki aja gleleng kowe bengi iki godha wesi kuning takluk di tangan Bagong penyakit ayo cobaran arep jajal aku cobaran deloken kadedane Bagong sawangan mripate iki ngematke kene kono bos deloken iki lho kekuatane Bagong iki deloken wis tak weruh Bagong iso ngene iki kowe iso ngene iki Pak iso ngene iki Pak kowe sendaki iki lho kari sirahe dindelepke apa sirahe dindelepke agenah mendrep lho sawangan
Bagong mentas Meguranyar. Nyatase mung derajate Bagong kok ambles bumi. Gurune sapa? Sabar paman nggih. Nyemelangi nggih. Nyemelangi. Bagong mentas Meguranyar. Kula dawuh supaya mlempak teng Amarta piyambakipun boten purun, malah ngetokaken jaya kawijayan. Bagong nggih menapa? Ayo, Sencaki, aja mlayu kowe. Gatot Kaca iki. Ngerti ya, Nggir? Ulun Bathara Brama. Wong edan. Medun. Ngeleleng saiki. Sing iso